Kehidupan sosial. Tibae ing kasunyatane ana jenenge alim ulama. Tapi kula panjenengan lah melakukan pengkotaan. Halo? Ngertos pengkotaan? Tak omong ae wis saiki. Iki ana wong alim, tapi wong NU. Lah wis ngotak iku, Pak. Iki ana wong alim, tapi wong Muhammadiyah. Iki ana wong alim, tapi wong F. Si ana F ya, duduk sing anu lho ya. Iki ana wong alim, tapi wong Salafi. Iki wong alim ana, tapi wong Persis. Iki ana wong alim, tapi wong Al Irsyad. Iki ana wong alim ulama, tapi wong PKS. Iki ana wong alim, tapi wong PDI yo gak ono lah. Iya kan? Nah, berkiprah dimanapun monggo. Tetapi prinsip dan fitrah kemanusiaan untuk penghormatan dan kasih sayang ini berlaku secara Salam sehat. Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu alal anbiya'i wal mursalin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Allahumma sholli ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ftah masami'a qalbi li dzikrika warzuqni ta'ataka wa ta'ata rasulika wa amalan li kitabik. Amin. Jamaah pengajian ingkang kawula hormati, alhamdulillah. Meh-meh boten budal niku wae. Kali mendungi peteng, angine kebes. Monggo dipun syukuri kula kali panjenengan sedaya ing kasunyatane nggih taksih istiqomah nglampahi salat jamaah, nglampahi silaturahim, ugi thalabul ilmi. Kesaenan-kesaenan menika monggo dikawal terus hingga menjadi amalan maqbulah, menjadi amal yang diterima oleh Allah. Yang dibutuhkan adalah keikhlasan kita Menunaikan aktivitas-aktivitas yang secara khusus dalu menika nggih menika salat jamaah, silaturahim lan thalabul ilmi. Salawat ugi salam kahatur dhateng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring tulodo dhateng kula panjenengan sedaya. Mugi-mugi ingkang sampun dipun sumerepi enggal kawujud ing kasunyatane amal harian kita sehingga menjadi umat Rasulullah tidak sebatas pengakuan, tidak sebatas ungkapan doa solawat, tetapi menjadi nyata ketundukan kita untuk menteladani beliau, sehingga pantaslah kiranya atas semangat seperti itu kita berharap kelak di akhirat mudah-mudahan diakui sebagai umat beliau dan juga mendapatkan syafaat dari beliau atas izin Allah. Amin. Jamaah pengaosan ingkang kawula hormati, niki milai bab enggal hadis tunggal mawon nggih Pak Wadi. Monggo dipun resapi. Hadis riwayat Bukhari Muslim. Monggo. Wa an Sahli bin Sa'din radhiyallahu anhu. Ya napa? Dari Sahal bin Sa'ad radhiyallahu anhu. Nggih, terus sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menerima minuman yang datang kepadanya. Terus ceritane sahabat niku utia bisyarobin. Rasulullah niku nate nampi unjukan kaya peparing unjukan niki. Ya kaya biasa kula diteri ngombe, cuman saiki gurung teko gitu. Dados peristiwa ngoten-ngoten niku ing kasunyatane di dalam hadis juga ada. Makanya kula asring sanjang, apa yang kurang dari Islam itu apa? Lah ngoten sampai suwijining cerita Rasulullah nrimo peparing unjukan. Bahasane kan Gusti Nabi monggo niki teh. Nek bahasa saniki lak teh. Niki unjukane. Dari secuil peristiwa itu kan kemudian kita mengetahui, oh carane nrimo Nabi ku ngene. Oh carane sahabat ngaturaken unjukan niku ngene. Sebenarnya kan luas seperti itu. Terus ana lagi. Lalu beliau meminumnya. Fasariba minhu. Sabibaripun nampi peparing unjukan niku, lajeng Rasulullah ngunjuk. Dadi nrimo pasugatan unjukan terus manten ngoten diunjuk. Udan. Tasik mireng nggih. Kabireng. Terus wa an yaminihi hulamun wa an yasarihil asyahu. Ya napa nggih? Dikatakan beliau terdapat anak, saya ulangi. Ya. Di kanan beliau terdapat anak muda. Terus sedang sebelah kirinya ada beberapa orang tua. Nah, dipun ceritakan ari kalane peristiwa Rasulullah nampi peparing unjukan niku. Lajeng unjukan niku dipun unjuk kalian Rasulullah. Lah, haliyahnya ketika itu wa an yaminihi ghulamun, keadaan majelis saat itu kebetulan di sebelah kanan beliau itu ada anak arek arek lah. Lalu wa an yasarihil asyah, di sebelah kirinya itu ada orang tua, wong sing wis umur lah bahasa gampang. Dadi ana arek nom, ana wong tuwek wis ngoten. Terus faqala lil hulami, ya napa? Rasul berkata kepada anak muda, terus, apakah kamu memberi izin kepadaku untuk kuberikan kepada mereka? Selepas ngunjuk, lajeng Rasulullah, ya niki bahasa awam kita memahami lah ya. Rasulullah jawil yang muda tadi itu sambil beliau berkata, ata'dzanuli an u'tiyaha ulai. Kira-kira nek dibahasakno awak-awakan, nun sewu dik ya, iki ana bahasa gampangnya ya sak gelas minuman. Iki nuwun sewu tak paringne nanggone sing sepuh-sepuh niki nggih. Betapa santunnya Rasulullah. Sing cara aturan krana barang iku wis diparingno. Umpamane diombe dhewe sampe entek iku ya gak salah lho. Gak salah. Kaya kula ngeten iki disuguhi sak gelas teh campur jeruk. Disuguhi sak botol tras. Disuguhi onde-onde 5. Nah. Lajeng niki kula entekno dhewe niki lho asine ya gak apa-apa. Wong ancene iki dikekno aku. Dan selama saya di sini sajian ini ndak pernah ada istisna, ada pengecualian. Panas undi-undine jangan dahar setunggal mawon mangke sing sekawan damel kanca-kanca ngono gak ono ya. Jadi ini murni diberikan saya. Entoh demikian, andaikan saya bisa menunaikan apa yang ada di dalam cerita hadis itu, mungkin saya bisa, Pak Wagi bae betah monggo. Lah ngono ya. Umpamane Pak Wagi tak tawani lho tibake nyotone jawabane ya mboten, lah ngono ya. Iya ngono lho. Karena masing-masing sudah terima. Hanya secara kuantitas lebih banyak saya lah ngoten lah. Nah, pun. Jadi Rasulullah bahasa gampange, Dik nuwun sewu ya iki ana unjukan tak ombe. Lah iki ayo diombe bareng lah. Cuman aku nuwun sewu tak paringi sing sepuh-sepuh ya. Sampai seperti itu. Padahal seperti tadi umpamane diunjuk Rasulullah kabeh iku lho ya gak apa-apa. Dari sisi kepedulian sosial di dalam tuntunan praktis Rasulullah, satu di antara peristiwa kesehariannya adalah nrimo peparing unjukan. Ya gak dintekno dhewe. Njur ari kalane mau bagi-bagi tiba ya njawil sebelahe. Sing enom dijawil. Dik nuwun sewu ya tak paringne sing sepuh. Lah di ceritanya Suhail ibnu Sa'id niku tibake lare sing jek umur 6 niki lho. Lajeng jawab, faqalal ghulamu. Ya napa? Pemuda itu Ibnu Abbas sendiri berkata. Ya napa? Pakaianmu darimu tidak akan aku mengutamakannya seseorang. Terus jawabane arek enom niku wau. Wallah. Sampai bahasa wallah. Kira-kira nek tak terjemah cara awam niku, Gusti Nabi nuwun sewu, demi Allah. La usiru binasibi minka ahadan. Demi Allah, kula dereng saged ngizinaken jawilan panjenengan ing babakan unjukan sing jenengan prioritaskan justru wong tuwek. Jadi bahasa kami, bahasa simpele, Gusti Nabi ya aja lah, wong niku asine bagian kula. Mestine kan sing cilik dikei dhisik. Makanya njur kita punya rumusan kearifan lokal sing tuwek, iya ta. Sing tuwek ngalah ta, sing tuwek digawe kalah-kalahan. Lah kan begitu ya yang terjadi. Tapi memang peristiwanya ada. Nek secara awam kita bahasakan seperti tadi. Ngono lho. Pas dijawil Nabi, bahasa gampangnya ya pamit lah, ngabari. Iki ana unjukan, tak paringno sing sepuh ya. Dadak sing nom ngomong, "Aja Nabi, niku lak hak kula." Tegese sing cilik iki lho dhisik. No. Ngaten lho, terus dadi rumusan sing tuwek ngalah ing babakan-babakan sing sepele ngoten niku ya sing tuwek ngalah. Akhire mendengar seperti itu, fatallahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi yadihi. Ya napa? Lantas Rasulullah memberikan minuman itu ke tangan anak muda. Terus riwayat Suhel niki, fatallahu Rasulullah, akhirnya unjukan sing ten astone Rasulullah niku lajeng diparingaken dhateng sing enom dan ndak diceritakan sing tuwek iku muring-muring ta gak. Tapi khusnudzon sebagai orang awam maka seiring sejalan dengan cara pandang kita, alah ya wis talah, sing tuwek ngalah, wis bapak jenengan dhisikno Nabi, mboten napa-napa. Ngoten lho, mboten bulet nggih. Nah, itu secuil cerita. Nah, jamaah pengajian kang kawula hormati, kula tak ningali dari sisi usia tua dan muda yang terkait dengan istilah pahurmatan dan kasih sayang. Di mana pakem kita senantiasa mengatakan sing tuwek iku dihormati, sing enom dikasih sayangi. Ngaten nah. Selama ini pakem yang kita pegangi, pakem yang kita jalani sadar atau tidak sadar, seakan-akan nek tua iku mesti kudu diregani, nek enom diberi guyuran kasih sayang. Apa salah? Tidak. Cuman kula kepingin ngajak panjenengan, kula panjenengan so monggo sakniki muhasabah. Ing setuhune yang saya tawarkan sebagai muhasabah bersama adalah bahwa pahurmatan dan kasih sayang itu adalah prinsip atau fitrah kemanusiaan. Gak oleh dipilah loh niku, Pak. Artinya napa? Masih tah cilik tetep dia punya hak untuk dihor. Lah, aja nek sing babakan kehormatan iku mesti dhek wong. Aja. Selama ini kita kan gitu ya. Iku simbah diregani. Lah ngono ta? Nah, yang kecil jangan hanya dibatasi hanya sebatas menerima kasih, ya apa iman? Wale ya. Prinsip kemanusiaan itu artinya yang tua itu dihormati, ya. Tapi yang tua juga tetap dikasih sayangi. Yang kecil dikasih sayangi. Tetapi meskipun kecil dia tetap berhak atas kehormatan. Ngoten, mestine ngoten. Kenapa? Karena itu prinsip. Fitrah penciptaan yang namanya manusia itu adalah sama. Ngoten lho, aja sampai dipilah. Nek cilik wis gak usah diregani, nek gak diregani akhirnya terus terjadi peristiwa nasihat menasehati. Lalu sing tuwek mesti ngomong, awakmu iku lho J oh yo. Lho ya kan? Karena dianggap tidak pantas. Wong cilik kok nuturi wong, akhirnya ngoten. Nah, kembali nuwun sewu, yang ingin saya sampaikan untuk dimuhasabah bersama adalah bahwa penghormatan dan kasih sayang itu adalah prinsip dan atau fitrah kemanusiaan. Nah, sing tuwek ya berhak atas kinurmatan, juga berhak atas perlakuan kasih sayang. Sing enom nggih padha. Dia berhak atas kasih sayang, tetapi juga berhak atas kinurmatan. Nah, ini digarisbawahi dengan konsistensi atas hak dan kewajiban. Nek bahasa kholqiyahnya itu ngene, hak dan kewajiban harus dipenuhi untuk mendapatkan kehormatan. Salah satunya kholqiyah ya, karena jabang bayi. Halo? Dia tidak, bukan sebagai satu kewajiban, tapi memang penciptaannya dia masih kecil, jabang bayi. Gitu? Maka dia telah memenuhi syarat untuk dikasih sayangi. Jenenge wong tuwek umur sampai 80, 90, mlakune dimi-dimi. Maka bawaan kholqiyah sudah dikategorikan telah memenuhi kewajiban. Ngaten lho, mboten bulet ya. Nah, belum nanti dari sisi perilaku. Jadi bahasa gampangnya ya bener prinsipnya seperti itu, tetapi hak dan kewajiban itu harus dilihat. Akhirnya kan terus muncul, gitu. Tuwek koyo ngono kok njaluk di Halo. Enak gak ya? Bener, wong tua itu kudu dihormati, tapi tambah tuwek tambah petakilan ya. Lah tuwek kaya ngono iku pantes diregani lho. Amale ngoten, Pak. Kosok wangsule kon iku jek cilik. Mbok yo duwe unggah ungguh. Lah arek cilik kok delok potongan arek cilik kaya awakmu ngono iku ya apa wong iso welas? Ase. Halo? Mboten bulet nggih? Jadi satu sisi namanya pahormatan dan kasih sayang adalah prinsip atau fitrah kemanusiaan, tetapi harus balancing dengan pelaksanaan hak dan kewajiban. Mboten bulet nggih? Wis, tak kei contoh saniki. Sing biasa awak sinau. Nanti termasuk masuk ke mana hadis tadi lah ya. Masuk ke mana hadis tadi. Sing sering saya sampaikan di surat 30 ayat 54. Gusti Allah nyeritakno surat 30 ayatnya 54. Ya napa lagi? Allah, dialah yang menciptakan kamu dari keadaan lemah. Terus ya napa? Allahul ladzi khalaqakum min dha'fin. Prinsip tauhidnya, Nas, awakmu ana sebab didadekno ambek Gusti Allah. Krana ana mangkane awakmu diperhitungkan. Mboten bulet. Jadi setiap kula panjenengan melakukan kalkulasi dalam hal apapun, Harus diingat. Berarti kita sedang mengadakan sesuatu. Nek sampai kula panjenengan terus melakukan kalkulasi loh, Pak. Perhitungan loh. Sebab sing dihitung iku mesti perkara sing ana. Sing gak ana mesti gak dihitung. Lah, ketika kula panjenengan memperhitungkan atas hidup dan mati, maka kembali urip mati hanya Allah. Loh, ketika ono ulo nyabrang dalan kok kita jadikan sebagai bagian yang kita perhitungkan. Jadi pas kate lunga budal ngaji ki mang lho. Dadak ono ulo nyabrang. Tanpa sadar kemudian kita kalkulasi. Wah, jangan-jangan kan berarti memperhitungkan. Menunjukkan bahwa makna onoe ulo nyabrang itu kita anggap sebagai sesuatu yang ada. Halo? Ada pengaruh. Lho, ngeten lho. Dan itu dari sisi tauhid syirik wis ana ya. Lah nggih ta? Apa meneh terus udan deres ngene iki lho, gak temenan, gak temenan. Iki mang gara-gara ana ula. Iso-iso ngoten lho. Jadi balik ini, nek di kajian tasawuf menarik itu, Mas. Jadi antarane ono ambek gak ono. Makanya sifat wajib Allah yang pertama adalah wujud. Kula panjenengan nek apalan Asmaul Husna, Allah wujud. Lah kita Allah ada. Selain Allah namanya tidak. Halo? Selain Allah itu tidak ada. Karena tidak ada, harusnya selain Allah tidak boleh dijadikan perhitungan mutlak. Hati-hati loh. Tapi nyatane kula ana e, anamu iku sebab di ana lho. Krana awakmu dionokno akhire terus ana. Ngono ya. Anamu iku lho terus diperhitung. Berarti sudah punya harga. Mboten wilet? Makanya tindak tanduk lahir batin akhirnya diperhitungkan di sisi Allah. Pun nggih, sing engko jenengan terusno dhewe itu. Nah, di ayat ini ditegaskan, Nas, sing ndadekno awakmu sampai saiki ana iku Gusti Allah. Wiwitan didadekno keadaan kamu itu adalah du'fin. Lemah. Dan kelemahan pada awal kejadian kita itu bergantung atas segala sesuatu. Makanya awak kate metu, gak iso metu dhewe. Dibantu ambek emak kita. Mbok ya awak dhewe iki lho. Ya ngeden tawa jenengan diceritani ambek garwane jenengan, cak nglairno iku lara tau. Gak tahu ya. Sungkan dhek. Sungkan. Itu paling enggak dibantu. Makanya kula tahu krungu bojo kula pas nglairno bidane ngomong, "Ngeden, Bu Anas, tarik nafas, tahan." Ngoten niku, Pak. Aku yang melok narik nafas, nahan. Aku gak metu apa-apa tapi ngoten lho. Sampai procot itu butuh. Itu yang secara tauhid namanya alqahullah ala qulubil ibad. Jadi procote jabang bayi menungso secara bersamaan Allah kemudian menempelkan sifat belas kasih Allah pada sekian banyak makhluk hidup. Makanya ben wong dilak jabang bayi itu seneng, seneng, seneng. Karena sudah ditempeli oleh Allah sifat welas asih. Arek cilik seneng, Bu Agi saya nglairno alhamdulillah, mesti ngoten. Oh, panas wis duwe putu, alhamdulillah. Mosok sampean krungu panas duwe putu, waduh, dawa urusane iki rek, mosok ngono terusan. Heh, mboten lah. Ini namanya alqahullah ala qulubil ibad. Pun. Terus ana wae. Kemudian dia menjadikan kamu sesudah keadaan lemah itu. Menjadi kuat. Summa ja'ala min ba'di dha'fin quwwah. Setelah posisi lemah menjadi kuat. Dulu pernah kita detail itu. Intinya sekarang kula panjenengan sadar posisi lemah terus kuat. Terus Kemudian dia menjadikan kamu sesudah kuat itu lemah kembali terus dan beruban. Lah, summa ja'ala min ba'di quwwatin du'fah wa syaibah. Setelah posisi kuat kita akan menjadi lemah. Wa syaibah yang disebut adalah syaibah, tegese uwan. Pun biyen nate kula sampekno, ya itulah grafiknya apa, piramida bahasa kula ya. Piramidanya kekuatan dalam kehidupan kita itu seperti itu. Lemah, puncak mesti lemah. Ini patut disadari, sebab kalau enggak nanti kita menjalani hidup dengan nafsu. Misalnya kula, misalnya ya 50 munggah iku wis ngene, Pak. Itu pasti itu. Lah, sing wis nang posisi kene iku ya ngene terus iku. Terus siapa, Pak? Ya ikhtiar sak wajare. Ngoten lho. Dadi aja terus umur 70 dikerangting den terus ayo. Ginjele dodol terusan gitu. Kula kalau wingi panggih tiyang niku sepuh, Pak. Ternyata dia mengkonsumsi obat terus. Ya ngomongi, "Alhamdulillah, Pak, kula tasik bertahan." Jare ngono eh. Tapi sing kalah tibake kupinge. Dadi kakean obat terus dadi dublek. Tapi ngomongnya lo gak enak, "Alhamdulillah kula tasik bertahan iki gangsal tahun niku lho," ngono eh. Coba bayangkan. Padahal grafiknya seperti itu, Pak. Naik set. Bona. Nah. Berikutnya ya. Istilah dhofin dan quwwah niku penting. Karena pernah saya sampaikan, tenaga atau bahasa saya kekuatan itu adalah syarat mutlak atas sempurnanya satu bentuk amal soleh. Ayo, jenengan nek gak ana kekuatan nang masjid tok iki lho iso gak kelakon. Gak kelakon lho, Pak. Wong sing jelas-jelas kuat iku lho ya gak iso nang lho temen lho, Pak. Jelas-jelas prokoh mengawal kesehatan kekuatan itu bahkan dengan prinsip empat sehat lima sempurna, dan itu dikontrol betul itu. Tapi yang kasunyatane sehari itu lho gak kuat mancik masjid blas. Ayo, ono apa? Padahal di dalam Islam ayat ini memberikan sinyal, nas, kekuatan itu penting, hati-hati. Nah, di mana letak pentingnya? Sebab kekuatan itu menjadi syarat mutlak atas terwujudnya satu bentuk amal soleh secara sempurna ya. Kalau panjenengan sholat iso, tapi karena nggak kuat kan duduk toh. Bukan mengurangi pahala, tetapi tidak standar dengan fikih yang ada. Bahkan yang sering kita kenal kan haji itu adalah ibadah fisik. Rata-rata fisik. Makanya pesennya mumpung jek nom dan budal haji. Tibae masa tunggune 40 tahun. Lah, awak kait iso nabung umur 45, kait iso tuku porsi. Lah, budal kajine kapan? Ayo. Lah, ruwet dadine kita, wallahu alam. Pun mboten purun nggih. Makanya di situ kemudian kula kali panjenengan sedaya menjadi ingat pesan Rasulullah. Ightanim khomsan qabla khomsin. Ciling ah. Iku lagune Oma Irama, Pak. Nggih ta? Jaga lima sebelum datangnya lima. Teng teng teng. Ciling apa? Iya ta? Lima itu, Pak. Coba ya tak rinci ya, tak rinci. Tak rinci tapi tidak urut ya. Pertama, hayatika qobla mautika. Itu pesan-pesan simpel itu. Nas, jogo nas, limo. Sadurunge limo teko. Bab iki engko nek limo iki wis teko, asline limo wis diparingi Gusti Allah, terus gak kok jogo, ketekan limang perkara sak setel, wis Nas. Kesempatanmu menjadi hilang. Ono dadi gak sempurna. Yang paling dasar jogon urip Nas. Sadurunge tekaning mati. Ini kan bahasanya begini, di dalam hidup produk amalmu itu maksimal. Awakmu yang dalam urip iku nglakoni amal soleh apa wae kelakon. Nek wis mate. Halo? Lho kan gak iso sing wis mate kok. Jarene wong mati niku nek malam Jemuah iku lak jare lagu. Sik tak takoni, jenengan pernah enggak mencermati, menikmati lagu itu secara tuntas? Eh, kalah mbek aku. Nek aku tak cermati, Pak. Tak bolan baleni, akhirnya kula gak cocok aku. Kita nggak usah debat soal dalil. Syair kalimat itu ngene lho, Pak. Saben malam Jumat ahli kubur ya ta? Bareng dhek gak oleh donga, akhirnya kan balik nang Brebes. Terus ngersula di syair berikutnya ngomong, semunggo aku iso balik nang donya, warisan sing kok trimo kate tak ringkesi. Kula mikir lho, mang pertama jarene ahli kubur mulai nang omahe. Tapi kok syair berikutnya semunggo aku iso balik nang, lho wis gak gathuk ya, Pak. Nah, masalahnya jenengan gak gelem ngrungokno tuntas iku lho. Aku tak ngrungokno tuntas. Wah, terus kula pikir, oh iya ancene syaire menungso. Beda dengan Quran. Pun nggih? Itu Pak hidup. Jadi nikmat hidup yang diberikan oleh Allah pada kita itu adalah sangat berharga. Sebab dengan hidup itulah kita bisa memproduk sekian banyak amal soleh. Tanpa hidup tidak bisa. Terus yang nomor kali, sihataka qobla marodika. Jogon temenan Nas, nikmat sing wis diparingno ambek Gusti Allah sing rupane sehat. Ayo, kula sering nyampekno urip iku setuhune mung sak derma wolak walik. Nek biyen lak bolan, urip iku wolak-walik. Kula panjenengan sedaya ya tentu ada pengecualian lho Pak ya, aja sekabehane wolak-walik. Ana pengecualian. Contoh, kula panjenengan sedaya iso ngrasakno sehat sing sak temene iku nek wis tau ngrasakno lara sing sak temene. Kudu adil. Nek kepengin ngrasakno nikmat sehat sing sak temene, kula panjenengan so diwelas asih Gusti Allah, tibake urip iku tau ngalami lara. Cuman supaya iso ngrasakno nikmat sehat sing sempurna, pas diparingi Gusti Allah lara, rasakno sing sempurna. Lah awak iku masalah gak adil. Nek sehat koyok ngono senenge, nek lara kepingin ndang waras, iku masalahnya. Makanya didoping terus. Nggih mboten? Njur wong Jawa, kula panjenengan saya, iku kan wis dikandani. Nas, greges watuk pilek iku setuhune gawane, iya ta? Lah kok sampean gak? Greges, pilek, watuk iku gawane urip. Krana iku gawan supaya awakmu iso ngrasakno nikmate sehat sing sempurna. Ngaten lho. Engko nek panjenengan gak tau dikai lara, gak iso ngrasakno. Makane pituture wicaksana ya ngono iku, nek lara dipikir ae hikmahe. Sarana lara untu, mbok ya saiki bersyukura biyen gak dikai lara untu, ya apa olehmu kenyah-kenyah. Lha ngono sih. Lah niku lah nasihat biasa nggih. Biasa niku. Kula panjenengan saya iso ngrasakno nikmate sugih. Iku nek tau ngrasakno nikmate melarat. Lah iku masalahe nek melarat gak gelem nikmati, tapi mangane nek sugih gak iso syukur. Lha ngoten lho, Pak. Kadung sugih awak oleh menikmati pol-polan. Barang dikai melarat mesti kaget. Rata-rata. Ngoten lho. Padahal nek di dalam pikiran wicaksana, awak salat iku kan melatih segala sesuatu. Allahu Akbar. Berhenti, gerak wis leren. Mikir dunya leren, mikir panganan leren. Kaya wong poso. Lho. Karek pira dawane awak salat ngoten mawon sih. Tapi ya nyatane awak gak lulus. Makane urip iku setuhune mung sak derma wolak-walik. Jenengan rames sing lah. Iya ya. Iya mesti ngoten. Nah terus si Nabi jaga nas nikmat sehat sing diparingno Gusti Allah. Sebab engko nek wis ketekan lara, wis ambyar jarine stiker. Ambyar iki. Sing nomor 3. Sababaka qabla haromika. Masa mudamu Nas, sebelum masa rentamu, masa tua. Ayo. Kalau panjenengan masa muda, mbok muktamar masih rendeng ini budal, Pak. Dalam rangka siar, gitu. Dalam rangka siar, budal. Tapi wis tuwek. Krungu jawilan tok. Waduh, ngono. Boyokku gak kuat iki lah ngono terusan. Masa muda. Lalu yang keempat, faraghoka qabla syughlika. Niki sering kula panjenengan pirengaken. Masa senggangmu sebelum kedatangan masa sibukmu. Ayo. Ana wong iku gak tahu sempat nang masjid. Lapo? Sibuk wae. Sibuk terus wae. Gak tahu sempat melok ngaji, alasane sibuk wis ta lah. Ada kegiatan siar apapun alasane sibuk wis. Sibuk. Lah nek wis ketekan niku angel, Mbak. Angel. Dan yang terakhir, ghinaka qabla faqrika. Mongso melaratmu sadurunge mongso fakirmu. Pun mboten bulet nggih. Nah, kembali satu di antaranya pesannya masa muda sebelum masa tua. Nah, balik muda dan tua sama-sama berhak atas kinurmatan. Tua dan muda sama-sama berhak atas kasih sayang, seiring sejalan dengan hak dan kewajiban. Sekali-kali jangan sampai dibatasi. Ngaten lho. Nah, kalau di dalam Islam syarat hak dan kewajiban itu kan macam-macam. Contohnya gini. Innama yakhshallah min ibadihil ulama. Orang yang ada jaminan dalam tanda petik, di mana dia bisa melakukan akses khusyuknya pada Allah hanya karena dia punya ilmu. Ngaten lho. Lalu karena rumusan kehidupan sosial, tiba ing kasunyatane ana jenenge alim ulama. Tapi kula panjenengan saya melakukan pengkotaan. Halo? Ngertos pengkotaan? Tak omong ae wis saiki. Iki ana wong alim. Tapi wong NU. Lah wis ngotak iku, Pak. Iki ana wong alim, tapi wong Muhammadiyah. Iki ana wong alim, tapi wong Ji ana FPI ya, duduk sing anu lho ya. Iki ana wong alim, tapi wong Salafi. Iki wong alim ana, tapi wong Persis. Iki ana wong alim, tapi wong Al Irsyad. Iki ana wong alim ulama, tapi wong PKS. Iki ana wong alim, tapi wong PDI ya gak ono lah. Hah? Iya ta? Nah, berkiprah dimanapun monggo. Tetapi prinsip dan fitrah kemanusiaan untuk pahormatan dan kasih sayang ini berlaku secara umum. Ing kasunyatane pernah terjadi dan kita lihat di media sosial bagaimana perlakuan orang atas orang alim yang bukan kelom. Nah, ini sudah terdistorsi. Nyata mboten? Nyata. Dan itu sampai pada deretan konsekuensi tua dan muda loh, Pak. Ini bahaya. Makanya kalau sanjang kita pahami, oke. Sing tuwek dihormati, diregani. Sing enom dikasih kasih sayang. Bagus. Tetapi harus diingat, meskipun dia tua, dia juga butuh dikasih sayangi. Ojo sampai Pak Wagi tua tapi jamaah Al-Basit ya gue. Loh, apa nek jamaah Al-Basit terus gak perlu dikasih sayangi? Wis bapak mlaku tumuk-tumuk kudanan cek matek pisan. Masa ngono? Heh? Loh, sekarang kan sulit ya ta? Ini penyakit loh, Pak. Harusnya seperti tadi di dalam hadis, apa yang dididikkan oleh Rasulullah. Ngoten lho. Kita nek konteksnya hadis tadi kan hanya masalah makanan, minuman, sak gelas minuman. Tapi makna di balik perlakuan sosial itu kan sangat luar biasa. Betul bulat nggih? Jadi kembali, monggo kita beri pahormatan pada sesiapapun tanpa ada sekat dan batasan. Beri penghormatan itu, baik itu kecil maupun baik itu muda maupun tua. Istilahnya sing dikaji niku walah ngoten nah. Nek secara fisik ya grafiki kaya niku wau. Terus berilah uluran kasih sayang. Pada siapa? Anak kecil. Iya. Tapi kasih sayang pada orang tua juga harus kita ulurkan. Tentu seiring sejalan dengan hak dan kewajiban. Ngoten lho, Pak. Dengan hak dan kewajiban. Jadi ada kewajiban sebagai wong tua iku wajibe ya apa? Anak iku wajibe ya apa? Pahormatan iku wajibe ya apa? Kula jek eling teng ngene media sosial. Bahasane Rocky Gerung, jek eling. Heh? Niku kadang-kadang tak pikir ada benarnya, Pak. Dia bilang itu begini, Pak. Sopan santun itu bahasa tubuh. Tapi dia bahasa politik loh, Pak, ya. Sopan santun itu bahasa tubuh. Soal pikiran kritis, pikiran tajam itu tidak perlu disopan santunkan. Sebab ketika pikiran kritis, pikiran tajam harus diikat dengan rumusan kesopan santunan, itu nanti akan memunculkan kemunafikan. Halo? Bahasanya ABS, asal. Nah. Halo? Saya pikir waktu, oh betul. Andaikan kita robah sedikit. Ngaten lho. Andaikan dirubah sopan santun bahasa tubuh. Hak kebenaran itu tidak bisa sebenarnya diikat dalam sopan santun. So ketika yang hak ini disopan santunkan, maka juga akan membuahkan kemunafikan. Wong ngerti ana salah kok sampean Anas nuwun sewu. Ya gak ero ana salah. Wong Anas wis kadung mabuk jabatan, mabuk harta. Ayo. Ada benarnya juga gitu loh. Nah, dalam bahasa pahormatan dan kasih sayang, Sesungguhnya penghormatan dan kasih sayang itu adalah substansi dari fitrahnya hati. Mboten bulet. Penghormatan dan kasih sayang adalah substansi dari fitrahnya hati kita. Dia terekspresi melalui bahasa tubuh. Makanya bentuk kasih sayang panjenengan pada orang tua kadang gandeng, kadang begini. Dan itu yang normal. Tetapi ketika penghormatan dan kasih sayang kita batasi dengan hanya sebatas raga dan aksesorinya, maka akan memunculkan ketidakadilan. Itu pasti, Pak. Betul bulat ya. Makanya orang-orang hormat, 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 tapi sebatas rogo. Makanya terus ono istilah lambaian tangan dan genggam erat tangan, tepuk tangan. Apa ya? 1000 apa ya? Loh, nggak tahu mau tangan. 1000 tepuk tangan menyambut keberhasilanmu, menyambut kesuksesanmu, itu tidak sama sekali punya harga dibanding dengan satu tangan yang dia tetap memegang erat dirimu di saat posisimu sedang dalam musibah. Halo? Misalnya kula sakniki dadi tokoh, mau euforia, dikeploki, didukung, dimacem-macem. Ngoten lho, Pak. Hampir sekian juta orang, tapi penghormatannya adalah bingkai fisik. Di saat saya jatuh, tiba lho, ewonan wong sing wingi keplak-keplok, tak kei kaos seneng, tak kei sepeda seneng, tak kei dhuwit seneng. Tibake lho sing gandeng aku mek situk tok, Cak Wagi. Sabar yo, mari kepreset pisan sampean, sepurane. Lho, coba dibayangkan. Nggih? Jadi kembali, penghormatan dan kasih sayang harus diingat, itu adalah substansi dari hati yang fitrah. Bahasa gampangnya iku wis gawan teko Gusti Allah. Sing iki engko nek wis terpelihara dengan baik, terekspresi dalam bentuk fisikmu, ya gunemu, ya mripatmu, ya kupingmu, ya tanganmu. Nah. Tapi ketika kita masuk dalam bentuk kasih sayang hanya dibatasi dengan raga, makanya ana wong teko nanggone panti asuhan yatim, mung sak derma kepingin ngelus. Halo. Sik tak salah tak bener? Lho, hadisnya ini ngono ya, Pak, dilus tok. Mari ngono mulih. Mulih mulih ambek nggawa Alphard. Areke dikoki sego sak bungkus. Kenapa? Karena ekspresi penghormatan dan kasih sayang itu berangkatnya dari bingkai raga, termasuk kotak-kotak tadi gitu. Nah, kita jangan penghormatan dan kasih sayang diberikan kepada siapapun selama dia manusia, seiring sejalan dengan hak dan kewajibannya. Tapi nek tuwek gak ngerti kewajibannya, ya adalah bentuk penghormatane ngelingno ya ana, ngoten lho. Mboten bulet nggih. Wis, muga-muga ana manfaate. Niku mawon ingkang saged kula sampaikan, kirang langkung nyuwun ngapunten. Astagfirullahaladzim. Subhanaka Allahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.